ngarep bangun kayangan to Semar ki Reng. Heeh. Mbok lakone mbok sing rada antep reng kowe kowe ora. Pengen nang kono kene peyungan wis Semar bangun kayangan. Saiki ya iya nganti njudeng ndasku kowe. Ayo manut sing ngresake kok ora kowe iki. Nah, kudu sendika dawuh ora. Heeh. Nganti referensi buku 1001 malam tak buka. Hubungane apa kok ora kowe ora? Aku sangka bingungku. Wong Semar arep bangun kayangan to, Rek? Heeh. Nah niku, wah lah jebule bapak niku ajeng bangun kayangan. Kula bingung kok Semar ora kentekan material. Bangun kayangan ki yang ning bangun dalan. Wah, remuk. Iya, Bagong. Nggih. Lah niku munggah wigatine bapak utusan kali Bagong, utusan kali Gareng niku wigatine niku wau. Lah monggo pusaka ajeng diparingke kula matur nuwun, dene mboten diparingke alesan lan dasare napa kula nyuwun katerangan sing gumanthah. Wekdal kula kandharaken kersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Sumangga.